Mbak Mimin iki lenggah. Mbak Apri kita selenggah. Ya. Nyuwun semantene Mbak Sinta jumeneng bareng kali Mbak Mimin kalian Mbak Apri. Walang kekek. Walangi kadung. Momen ingkang tepat karena menjelang pilkada tanggal 27 November ini badhe dumugi kita. Nipun. Kula tak nyuwun lagu Langgam Aja Lamis dibawani. Kula namung suka pemut dumateng para cabub cawabub ingkang badhe majeng kontestasi pilkada. Pokoke aja do lamis karo masyarakate. Nek iya nek ora ya ora ngono ya, Mbak. Nggih. Seniman ki ora butuh apa-apa, seniman ki butuh ditangkap, butuh payu. Carane payu napa? Perekonomian meningkat karena dengan adanya wayang UMKM juga meningkat signifikan. Para bakul. Nggih. Mula niku ora butuh neko-neko, seniman niku butuh kegiatan nanti dalam satu tahun yang kemarin-kemarin sudah dibangun oleh Ibu Bupati. Gitu. Wontenipun Jemuapon, Selasa Kliwon, gitu. Lajeng wonten kunjungan tilik-tilik desa sing menggunakan media-media seni itu tetep mohon nanti tetep dilumadekke dilestarekake. Lho niku mawon nggih ta. Ora werna-werna. Mesake nggih kanca. Nggih, menawi nek mboten mengke nek macet mesake wong klaten niku gudange seni kok dialang pirang-pirang kathah iki to. Saged dados barometer klaten menika. Nggih, tur wayangane elok-elok danten adik-adik kula niku wah nek ngasta cembure janus. Hebat-hebat. Angge wingi Selasa Kliwon dalang muda-muda kan lho. Dalang lapis ketiga lho. Ning pun berkas-berkas sedianten. Sih garapane nggih elok-elok. Lan niku pancen kula kok mboten pepesan kosong matur napa entene Mbak Mimin Mbak Apri. Sih. Nek do duwe putri utawa anmaja putri nek kirane sewantene becik lan seneng nembang monggo diparingi utawa diajari tembang-tembang Jawa. Syukur iso ajar sindenan gitu to. Sih. Niku ngampek sepuh niku jenenge sinden iki tetep payu kok. Duite tetep wah mengalir kok. Bukti nyata menawi dinten Setu dinten Minggu niku jenengan ora ngrasake to. Golek MC angel, golek penyanyi angel, golek tukang kibot angel, tukang kendang angel. Nek acara pahargian kados sinden ya rek koso tenan. Lah nggih. Ngantek sedina niku enten sing telung job, rong job kuwi to. Esuk jam 09.00 jam 11.00 bar kuwi 12 rono neh. Ngobar kuwi terus jam 12, jam 12 tekan sore jam 4. 4:12 meneh enten niku sing Banyumili nganti tekan sore daerah Kemalang niku pun. Wah, wis mulih terus digawake ambulan. Lah. Lah kesel. Kula ngantek judeg, Mbak Mimin kok dilegani sak lagu lha pun Mas wektune. Pun mboten apa mboten nyuara, mboten apa-apa sing nek jan mangkat ki pengorjen yoga-yoga semangat. Waduh nggih. Nggih panjenengan senane nggo trambul yoga-yoga ta nggih. Pak trambul. Nggih. Bu Sinta. Injih. Bapak nggih, Bu. Injih. Panjenengan kok dalu niki ketok alim banget. Alim alis. Nggih, yo pisan-pisan ngoten lho. Kok pisan-pisan ki biasa. Soale garwane yo anteng to, Jas, jadi penyeimbang. Nggih. Sing kakung alus nek sing putri ketok geradakan banget rak jomplang ngono. Tenagane kula eman-eman nggih mengke, Mbak. Oh, lah. Nggih mengke. Gongko bengi kok mengke. Mengke rak nggih enjing ngoten ngurusi anak ngurusi anak sekolah. Oh, nek anak sekolah mangkat kabeh nek ngomong ki suwung. Lah nggih. Ngerti ya. Mudeng aku. Sangkite
Iya. Mula kok angger jam 09.00 kok HP-ne mati. Iya. Mengganggu. Nggih, mitakna nembe program kok. Oh, lalah. Yo, kayang apa suarane Bu Sinta. Untuk laras daerah barat Madiun. Laras sing gedhe lho iya. Wah tenan iki. Jan gulure tekuk tenan iki. Iya. Nggo belajar kok iya. Yo. Monggo buka kula nyuwun bunang saking Pak Harso. Kaya ngapa? Sinta. Suarane utuh nggih. Sing utuh ngandani. Lak. Bajutan terus gantas. Nggih. Panjenengan piye ngoten niku anu kok lokoh kok nggih. Pokoke suarane iki angger apa jenenge lek ora dirusak bojone iki mesti suarane utuh. Lho malah dheweke niku njaluk dirusuhi kok. Nggih niku pancen niku rada kelainan kalih liyane to. Ya ora pancen nek ngono kuwi malah dikerepi kok, Ces. Kok piye to? Men otot-otot iki ora tegang ngono lho lentur, dadi iki malah dagu nyuwara. Berarti kowe tegang terus. Aku ora tau nyuwara kok, menengae. Nek nyuwara pisan brebeki tanggane. Oh ala. Kula enten serat niki badhe. Sipun, Pak. Paring pasumbang bawa. Saking Pak Mujiyono dalangan nyumbang bawa. Sinom yen ning Tawang. Nggih. Monggo Pak Mujiyono tindak mriki. Pak Mujiyono. Ya ini sing kudu niki. Dalangan. Nggih, cas wekdal ya, Mbak. Nggih, monggo, monggo. Monggo Pak Mujiyono katan pinarak pepanggungan.
jurung pawongan kok monggo mriki. Enten ta piyaine? Nah, tasih. Yang ini iki nonton wayang ijane sing. Walah, lah panjenengan kok malah nyedul wingking to, Pak. Nggih. Monggo monggo, Pak, pinarak, Pak. Nggih. Nyun sewu, Pak. Nika saking dalangan tulung mbok bilih. Nggih, Mas Bagong derek wungon, mugi-mugi Mas Bagong paringi sehat. Amin. Ya Allah, amin, amin, amin. Yagane paringi sehat. Amin. Penyanyine paringi sehat, sugih sedayanipun. Amin. Derek wungon kula wau nggih. Nggih. Nyadong sehat, Mas. Amin nggih. Monggo mang dongake sehat. Amin pun poke saling mendoakan nggih Pak Mujiono. Nggih. Iye nek rokok telung bungkus kene kaca-kaca mburi kae. Kena beri-beri, main gue wujud nih. Kayak nengke anu le, asap pas jenengnya. Mas Angga purun. Tuku. Ya cita. Cita metu. Buka pak. Langsung mawon bawa nipun kados napa. Apa mundur-mundur pak, mungkin gak anu pak. Kecengkak. Yen eng tawang hono Cahayu heku ngenteni kali gandrung cahayu pak. Nah sepon iku tuwe kali sing sepon marang meko hingang kosong kan bubuk ya Jeng. Iya, mulakno kok. Wis gek mlumah kono. Ora turu ya gek dalem mlumah, ya. Sontakon warpani. Reki. Janji janji kuheling kaya Andri suarane umum kaya Andri umum kaya Andri nggih menate pirsa nek Andri dalang ta Pak ala niku murid kula kok lah dalah kok niku pancen gurune kathah Pak niku tok wong ampuh dhewe iki ten wong udo mendi gurune biasa re wah niki mburi kula niku nek wayang ketoke meneng nek gelem banyol jan lucu nganyel kene kok. Lah nggih kok. Kemampleng wonge. Mbok sok dijak tole aku le nek kowe mayang le. Kowe tuwa e. Ya tuwa iki kan dinggo piye-piye, nggo cagak wungon. Muni kok kowe tuwa iki lek nyerike men. Janji janji kowe le. Sumatra sing tias ing sun Andri gandrung gentari ya. Oh. Oh. Pirsa to, Pak? Pun kundang to, Pak? Oh. Nima sing sun marasopo. Sinak senan bumi putra bumi langit ya ya nono tangi sing tias ngenteni pa rembulan ya. Ki mau cengkok ngejes. Matur nuwun Mas Bagong. Sami-sami Bapak. Mugi paringi sehat sedayanipun. Amin. Mas Andri paringi sehat. Amin. Dato dalang kondang derek ke Mas Bagong nggih. Amin nggih, amin. Jan tetenanan latihan. Sumpah tembung kan gentari to wis.
Ya lah. Dadi contoh ya gelem. Tak tekonmu agak pisan kok jenis ngambar arum tekan iki ya Le. Nggih. Monggo Mbak Mimin. Mbak Mimin, monggo karo Mbak Apri. Ayo ngopo lah wong loro. Ayo Pri. Anu niku Mbak Mimin nembe perawatan. Oh ya. Yo Mbak Apri, Mbak Apri. Perawatan pitasoro. Sing kok suarane jengek ngono lho. Sing kok iki. Yo. Monggo Mbak Apri langkam yen sing tawa. Monggo. Lha meneh nggih sediko ya Bu Mimin. Iya, Nek. Sing hati-hati. Iya. Ndak keseluruh ya, Nek, wis. Ndak kepleset. Ndak kepleset. Jos perlahan-lahan sudah mulai bagus Mbak Mimin pun. Kapan? Nggih, recovery niku sampun badhe. Pemulihanipun pun ajeng pulih. Nek aja kembali normal lho, Le. Engko kancaku sanggulan sapa? Nek normal kembali lanang piye? Ya ora. Pulih suarane lho, Nak. Maksude swantene. Mas Joko Santoso Kasino nggih tasih wungkon matur nuwun nyuwun lagu nggih. Saking Mas Pianto HS. Saking Pamulang Tangerang Selatan nyuwun lagu nggih dumateng Mbak Wida Podang Kuning. Wah. Sunarto Pak Enandang Gemolong tasih wungon matur nuwun nggih. Indonesia bagian timur aman Pak Bagong nggih matur nuwun saking Mas Damara Sasongo Karang Gedhe Boyolali nggih. Podang Kuning spesial untuk Mbak Widayanti. Monggo Ratu Podang Kuning. Pak Damara Sasongo saking Karang Gedhe. Nggih. Mas Yunanto, Pak Yun, derek mirsani matur nuwun Pak Yun menika. Mantan Pak Dinas kalau semantan Pak Yun menika. Sampun pensiun. Nggih. Ayo diaturke lagu nih. Tak bisa nggih. Ongge. Niki kula nek podang kuning mboten tak widan niku kula mangke dicabut. Mboten nges ngoten. Wong kula wae nyanyi Mbak mriki podang kuning kula lho kono langsung lirah-liru kok ya wis nggih pun mboten tak ya ngene. Karpu kan aku ya wis. Nggih niki enten layang pundutan Mas. Sipun Mas. Pak kula pengin duet kali Tegar. Sinten? Mas, Mas Didi. Oh. Oh, oh si Dar Mister Mendem mau ya, sido gelem, Di. Walah. Sepule golek belok semelang kalah karo Andri. Aku ya golek-golekno ya gong ngono ta, Jos. Lah wis Andri karo Gentari. Ya kowe ora pati manut ta. Iya, diaturke. Mbak Wida. Halo. Bawa no. Bawa no. Ngantuk. Ngantuk ta? Ngantuk. Aduh, ha iki. Nit nit Wida ngantuk. Nit nit. Mbak Wida iki angger apa lek jenenge? Rambutnya ora dipiak tengah iki mesti ngantuk. Oh, iya. Ayo Mbak Wid. Senantian wujud lemong peksi. Widagi piyayi ulet lho Mbak Apri. Ya semangat. Ulet pripun? Nggih, lah niki nyambat gawe omah no semen itu ku dhewe. Nggih, kusen junjung dhewe. Anggur ajung-junjung semen mudri wangi cincing niku. Wah, jar wis. Kon semen niku mboten ngantek diangkat pun munggah dhewe lho. Ten mobil piye? Kok saged iki lho. Dameng sak ajeng cincing junjung semen niku malah pun. Semene ra diangkat malah sing sikile sing diangkat. Napa-napa kok ya dhewe mbok ya golek kanca. Mbok ya utusan sapa? Nggih mang padoske Mbak Apri. Wah, wah. Pakarya sing sedhi tandang piye kakung ki ampun mang tandangi dhewe. Ayune kaya ngene kok ya betah dhewe. Aku sing wujudku kaya ngene nek adem wis bingung le golek grayangan. Lah, jenengan ayu ayu maneman, Mbak. Ya nek mimin adem ya ngemut-ngemut mawon. Lah nek Wida nek adem pripun?
Kok apa bedane? Ora muni aku. Adike kakak. Nggih. Ya. Iya sih tuh WA meneh. Pak boten sida kali tegar kali Mbak Wida mawon. Oh, oh, ya jenenge. Duga-duga le. Ora masalah piye? Ora masalah ngono. Engko nek antare tegar karo Mbak Wida ki malah ana perselisihan nek mok siji mbok sing dinner siji sik dioyak nganti kecekel aja pantang menyerah. Engko nek malah kowe mesake kabeh dicaki, kabeh dijajah. Engko mantarane Mbak Wida karo tegar ana selisih paham malah pergo pokal gawemu ditu anu sing wong anake sing mau ngoyak Mbak Mimin, Mbak Mimin sing nanti kecekel nanti berarti nanti dicup ngono lho nek wis iki lagi urung sida kok langsung yang manuk dicup rali aku iki ya tunggon Ki Cokris barangnya lang ke aman nggih anak lanang Cokris makasih ya cah bagus kok nek ngempul ya nyeneng kaya biasa iki tak delokne karo SPD tak nunung gu bisa sekali datang gu ora urus saya ngatur sama Wida. Kula nek nyawang misale bojo kula ngoten nggih. Kamu adalah wanita pilihanku yang cantik jelita dan dambaan hatiku yang paling dalam. Kuwi wis iki nek aku nyawang wong wedok secara mata batinku. Nek sampean nyawang wong lanang ngoten terus seketika muni pripun, Mbak? Kula. Wis tau. Wis tau. Wis tau. Ya nek wis tau ya rasa dadak ngandani wis masuk dhewe. Masuk pola pikire maksude. Pun pinter kok Mbak Wida. Nggih. Pun pinter milah-milih. Nggih. Sing kirane apa jenenge? Digodhoyo gone ya ora gage-gage kok Mbak Wida. Ora, aku ora kaya goblas aku mbek. Dipilih-pilih kok. Ora tega. Guryo gae. Karo yoga mon karo pemusik lah ngono. Lah nek ayah ngono lah iki. Lah iki. Kok. Ya. Pripun? Ajeng duet kalih tegar. Oh, iya. Wes. Berarti anu Mbak Tegar ora sida gelo. Lah iki wis enek pilihane ya, engko disahke ya. Sing duet maksude dadi nek didiki karo Bu Wida. Wida. Nek Budi karo Tegar. Ya. Iya ora apa-apa. Masuk. Masuk cocok. Oke. Dados mungkin nek sindian dhek kepentingane iso mangkat bareng ngoten lho, ora telat koyo. Heeh, Bu pilih iki mbane Linda pilih iki. Nggih. Mbak Wina nanti wis bareng garwane, bareng Mas Piki. Iya. Tegar nek dhereke Pak Piki ora bakal telat wis bareng karo Mas Budi. Ora kudu bapak ibu e dhereke iki. Kotak. Ya, anggere tok ragati ku ya manis lho, Mas. Oh iya. Sri Gunung niku. Sri Gunung. Pak Sri Gunung niku.
Mek king kadoan. Ketok cantik. King cerak. Ya cantik. Mboten iki ketok. Mosok kok cedak lah blongor-blongor. Alah. Ayo Mbak Mi. Nyanding bisa dati tombo ya buka celuk mbak yuk. Ya, ya Mas Tegar, Mbak Tegar. Ayo nak Tegar. Ya nak ini nak. Ya ini. Ini bu. Upo rampene di anu sih kenceng isi. Kayak mikir loh. Mikir diladeni sisan dijukuk sisan garwane lah. Muga-muga paketane bojone Budi entek. Tur ora bakal cemburu ning bojone malah seneng. Wis kono Pak, nek arep benthik ngono. Rokoke, Bos.
Rokok. Entek, Bud. Campur nagelem. Tuku. Kata rana dok. Kata tengah, kata tengah. Masuk tengah main ketok, ketutup cakak. Lagunya apa, Bud? Digandeng sih, coba digandeng apa? Lihat yang bursing wedor. Nek lelungan masuk gojek itu pas. Pas sembrono lo, iya tenanan lo, Mas. Lo isar mulai kilap. Iki apa dong ini Mbak Gentari lo ini. Mbak Gentari deh ini. Sing buri Gentari sih, iki kowe jatah. Oh, terate kowe. Astagfirullah. Sindian digodok telung dino telung bengira bakal lagi. Malah tambah engkak. Lagunya apa, Mas? Lagunya menapa, Mas? Manis mawon. Manis. Oh, amis ya, amis. Lamunya manis kok amis. Amis kan barangnya. Iya. Engko nek pun wijik ya, Nduk. Jebulos kencan lagi mau. Astagfirullah. Ayo lungguh, jangan mengganggu rumah tangga orang. Ya iya. Ndak jerimet-jerimet.